Apa lamunan ndekemne ceplek. Apa ning gone Putri ya lamunan? Iki lho sepasar. Jenenge bojo ki priye rasa kangen barang. Lah jabang bayi, kene mulai. Tak kira lali omah wis sepasar ndek ning mulai. Lah kok kira buwong kok? Dina kuwi somong. Lek dikontrak wong semene dina, ngono ku lho resikone di bojo ganteng ke. Neneng wis kok goleki ae. Nyambut gawe apa lho jane? Lagi kowe mang kok kudungan bar pengajian kon ndi? Aku ki mau lho bar melu batur anjang sana kemang. Ya wis ninggir kono lungur ke ya wis andir karek jenenge wong buruh kuwi karek manut ae lho. Kon maculne wong, kon grajekne wong, sembayaran tak garap, gaji debel. Ya kuwi lho sing tak jaluk. Ora kek iki meneh wis sapa ae. Ning me nyamun, ning me kancil barang. Lho lah kok bedone karo jenengmu? Mbuh ngono ke ya jenenge ya padha to. Ki wong iki cilik medhikil ngono. Padha lho. Ki endi? Ya sik to kanten. Anggur kene kopi kene lho dhisik. Ya sik adus-adus kono lho, ki engko lak baradus ngekeki bayarane, bar ngono langsung tak gekne kopi. Lah banyune kaya wis anget apa urung kuwi, Mang? Yo wis lho kuwi wis umop. Lah wong bayarane runtinge kok njaluk kopi. Yo lak kok ngene aku lak ora. Ki ora tak nehne kowe ki arep tak nehne sapa neh. Aku ki wis kadung ngapal. Biasa lek ditmu wawah iki manggonmu ning gone ceplek. Itok-itok ngopi to. Ya kuwi ki mbiyen. Ora usah kok nekne. Ya wis lak ngono tak gekne kopi, sampean ki adusa ya. Iya, tak adus dhisik. Rupaku wis ngantek kaya kebu kaya ngene iki apa? Aja legi-legi. Aku gadek kaya curiga karo Pak Kancil. Lah wong mangkat nganggo seragam. Lah masa mulih kok nggo basan. Gek ning ndi watute manggone yo? Walah angge ngrasa mikir norno. Sing nyatet iki kabeh Gusti Allah. Gusti Allah pare luwih ngerti tinimbang wong. Cek ngene iki lek didol payu pira? Kabeh growong. Totok kanan kiri yo reneng. Ki payu pira ngene iki. Sing penting badhe didik-didik ritek. Tapi ora apa-apa jenenge wong iki ra padha. Lek pedah sing ngene iki, aku iki penake nyawi sing duwite ngawir-ngawir nipis kuwi. Panggah gathuk. Badhe 100-200 sing penting nek tukokne uyah. Ngalah. Ngablak kabeh. Lek ngene iki cek banding anyar. Tukon pira yang ngene iki aku mah kok lali rung takok bosku. Anyar klenyar. Hijian. Lek iki penak tumpaki. Adol, Pak. Gasi barang teko kae. Lintu enengi. Badhe titik-titik. Alhamdulillah. Sing semangat. Halah. Telu. Papat. Papat. 5. 5. 6. 7, Pak. Ngomong bos ya kok wong buruh. Niki Pak yatrane.
Ya. Niki namung dikengken. Ya, Suwun nggih. makasih. Nggih, suwun nggih. Matur suwun sami-sami. Nggih. Yo, terus. Nggih, Pak. Ya. Nggih. Ki sing tak bayar gas ki mang duit rokok, duit jajan ki sekadung iki engko lek yang bos Rati Joli aku ki piye? Ki engko ki aku ki arep mulih. Randu sangu ditagih anak reyo nglecem lek wong. Mandoro. Iki tekon neh. Ki ngene iki ngampe rega pira? Iki lek kaya aku wong tani uten serang ngerti butuhku nata. Numpak ora iso to lek ngonekne ngene iki. Gedine ram seret ae. Wis mambrak. Ki duit pira ae? Wis ora iso mbayangne. Ki duit pira? Jenenge bos mesti. Apike lah iki. Pisaden niku, Pak. Kok mboten ya? Ya lek ngene iki barang iki duit aku iki kelasku yo ngene iki. Soale iki kok wis sukses, menang-menang. Bocah modele kaya ngono kok kaya CEO terpendam lho. Pacakane kaya gembel ngono. Ngene iki nek iki mramban lek kae wis ngono ae. Deng, apa golekane iki lho? Cemawis kabeh. Beh, ngene iki ya dagangan kabeh kin. Mesti sing nyang alas komplit, sing gembecek, sing nyang pasar, sing nyang kota-kota komplit. Temahane lho kin. Aku iki ra ngetok-ngetoki, Ndeng. Apa tak pamerne sing penting lek nek wong moro diangkengane wong ngono temahane dagangane ning omah ben ngono. Ora lho iki rumusmu apa? Daganganmu kok semene mbane. Alah, Ndeng, iki ya duit kabeh kin. yo mesti biyen ling rekoso ram lho. Bah lek sing iki loro iki jan Deng. Heh, lek ndemok aja nemen-nemen. Lah nyang apa lho kin? Bertakmu dagangan. Bar tak kan ibu iki mang. Ya dagangan oke tinget ning ngene kan ketok lek Lah iki kok metu kuning. pitike kin. Aku ki wong penak, Ndeng. Pitik kuwi pomo ijulan pedah kurang kok selawe repes apa rong repes ki dijoli kuthukan ngene oleh pitik, cempleng, kambil sembarang aku wong penak to, Ndeng. Kowe ku lho kin, lawon kancil, lawon nyamin. Kok ngresul ae, ora ndek duit. Ngono ki kok kaya ngene. Amik gaya ngono ki aja diutangi wong, tangga teparuku ki pokoke lek wong duwe duit wis ngalor ngidul ngitan ngulon. Nuke ya saku wis ning omah ya ora bono lek duit. Ayo, kono ki milih-milih yo. Jajal yo oleh lho, Ndeng. Sing penting ora loro iki. Lah piye lho kin, wong dagangan kok ndak oleh dijak anu. Lek iki engko kesuwen, lek kowe sing loro iki, kowe sing ngono-ngono kae ae lho, mesakne aku karo tenagamu. Iki duite ora titik puluhan juta. Ya meja aku kira ngono lho kin. Sajake lek mbaraki kaya kowe kuwi, ya ndek duit. Ngono ki rumuse piye? Lah ya mangkane. Mulakno lek ngangkat loro iki, ader sok dadi umek. Wayah nyaur urung. Aku biyen ya ngono lho. Sajane lek aku kin tak cash. Mendah. Diomongi, ngono ki carane ki piye? Ya kok kes kok carane piye ngrudit kok nehne lek satu tenan ya wis to sekne milih kae iki sik keri. Lek ngene ki ya larang kin. Wih, iki lek kanggomu jerekku ya wis umum lho ngene iki, Ndeng. Pomoga becak ya sae. Jane lek iki duitmu pirang-pirang lho, Ndeng. Lek satu ndak ngondol, lek satu sing kok gok ni bangga wedokan, ngondol. Hek ngondol wis pira ae gitu. Ya piye lho kin? Nyati yo garapan sing penak to. Nggih ngono ki lek diomongi. Sajane ki aku ki yo iso. Ngono ki lek peh nyang aku leh menawan kok sing elek ngono. Yo jelekmu kabeh dagangan. Yo maksude sing nuntut duitmu iki engko turahne nek oke ngondol. Lek ngono aku arep tobat kin. Gen iso kaya kowe. Lek jerekku yo ngono, lek karo bolo ki lek biyen yo biyen saiki yo ora panggah kaya biyen ae. Ora panggah ngono ae. Lek sing elek ngene iki lho kin. Lek kuwi pas, Ndeng, kanggone wong sing ngawir-ngawir duite, lek kuwi punjule seprapat. Rupane ngene punjul seprapat. Gawa timbangan lek iki kekin. Dirasokne. Kuwi kelek ritek pancal pitike muni lho, Ndeng. Aja diterima kok rasane. Dijajal piye? Ah, mula to kin.
Lek rupane kaya ngene pancal pitik kebone ra ijol ngene. Kadek ndak percaya to, Ndeng. Jel to. Iki tanpa kunci, penak. Hah, kowe iki kadel Rungokno kupingmu, ento penake. Oh. Wes tak pateni. Ngitmu rupane ngene ritek ki wong adur lek klambi ki ora usah tititeni lho, sing penting mesim. aku yo ngono lho, Kin. Ya padha lho ngenenmu. Gene yo ora manusa lho, Kin. Lek mateni sing ning gulu, gene ki mah yo kok tekek ning gulune yo kok mati. Ki beda model apa lek ngono kuwi? Iki ki jenenge angin-angin, ora neng kontake. Adir ngene lho, nutup ngene lho. Ki trek-trek lek petungke. Mumpung ijik aku engko mari sore engko jam-jam 5 engko sing kok Blitar. Sing kok kulon kono Kediri Gagra ki yo ngeteri lho. Nuke larang-larang. Ora sah takok lek sing kuwi kelas get. Ora. Solikin ki lho lek ngaji nyandi no. Kok malah sugih men. Walang apa lho kuwi? Setakno lho. Kaya yo ora tau le roh le nyambut gawe. Ngono ki kok dudulan ngantek kaya ngono kemang kae. Bah aku ki lek ora terok Solikin. Pokoke ora ndang sugih-sugih. Wonge lho. Pacakane yo ngono kemang eleke. Bandane ngono ke. Kok lek didolne lengker gentong kowe kok ndak cukup. Ah. Ngono ke aku ki kudu nyame ceplek. Ngono ke wedi kegoda. Aku iki pokoke sarep tobat lek ngene iki. Plek. Alah Ndeng dadak jelak-jeluk plak-plek. Biasanya kaya langsung nunggangi lho. Beh, aja ngono to, Plek. Tak ceritani, Plek. Nyapa lho, dadak cerita-cerita. Iki unsure aja madhep rene lho. Lah piye alah kok kaya ta biasane lho Ndeng. Aku lek kok garap ngene, imanku kuat, impronku ora kagak. Alah nyapa kok iso kendang wasnya aku kuwi. Tak omongi, Plek, Solikin sugihe. Bandane, Plek. Bondo apa lho Ndeng? Lang nyang aku kowe iki gini ya lho Ndeng. Aja ngono, Plek. Aku iki arep tobat. Tobat-tobat nyang apa lho Ndeng kok kaya ora biasane. Aku mati omong iki kan ngene to. Apa jenenge kuwi? Kon tobat, ken sugih kaya wonge. Alah tobat. Bah, lek ngene iki yo semplanget tenan no. Ah, uga hae. Sik jogonen warungku, aku tak adus. Iya, anguk peneran yo ngono, Plek. Engko lek ana wong tuku, tak bengok-bengok. Tenan lho, engko kok tinggal mlayu. Ora, engko lek ana wong teko, yo tak dolani wis enek bandrole kabeh kok. Wong kuwi lek arep tobat, abote kaya ngene iki. Dalan yang neraka ke. Eneng. He, kowe aja nakal lho ya, eling. Omonge Solikin gen sugih, ora ngentek-entekne. Engko pangkah ngono ae. Wis to, kowe iki rande kuping, rande mata, tengenmu eram. Deng, aneng kecoa, Deng. Deng cepet. Kecoa, Deng. Panganan lo. Jerekmu aku mah kok nunggu toko. Engko lek ana wong tuku gek piye? Kowe apa lega lah aku dileboni kecoa, Deng. Ya aja to, Plek. Wong gelek kerep tinggono kok ngantek coro mlebu. Ayo pokoknya ayo. Ayo. Oke, Plek aku lek ning kono. Alah ora oke, ayo pokoknya. Yo oke kok. Ayo, Deng. Oke. Selak jerung kon Deng arep mlebu corone.